billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi at-tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah Masjid Baitul Iman Surya Regensi ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahi rabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Riyadhus Shalihin sakmangke nerusaken babus sabri, hadis yang ke-6 atau hadis yang ke-30 kalau dari awal. Wa an Suhaibin radhiyallahu anhu, lan diriwayatake saking sahabat Suhaib sing diriwayatno sahabat sing kelahiran Romawi, terus dijual, ditawan oleh tentara Romawi ketika masih kecil, terus dijual, dibeli oleh orang-orang dari Bani Kalab di kota Mekah, dibawa ke Mekah, terus akhirnya dimerdekakno, mari ngonten masuk Islam, sehingga dia tidak punya kerabat. Dan Mekah niku ndak punya kerabat, akhirnya termasuk orang-orang yang pertama masuk Islam dan tertindas. Ketika Kanjeng Nabi hijrah, dheweke mboten saged hijrah, akhirnya keri-keri hijrahe bareng kali Sayyidina Ali. Niki riwayate kados 4 hadis sebelumnya niko. Imam sahabat Suhaib bin Kinan radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala, dawuh sapa Kanjeng Nabi, kana malikun fi man qablakum, kana ono diceritakan sapa malikun raja fiman ing dalem kaum masyarakat umat-umat qablakum kang tetep ing dalem sadurunge sira kabeh. Kanjeng Nabi cerita ten para sahabat bahwa dulu Kanjeng Nabi diceritani Allah, dulu ada seorang raja. Nek tenggone riwayat yang lain niku raja dari tanah Najron. Najron niku perbatasan Saudi kali Yaman nek sak mangke. Niku rumiyin gene tiyang Nasrani. Wa kana lan ana iku lahu keduwe raja sapa sakhirun tukang sihir. Raja-raja dulu niku punya ahli sihir. Nek cara sak mangke penasehat spirituale. Nggih, duwe dukun, gawe backingi. Nggih, gawe nangkal kejahatan-kejahatan dari serangan gaib. Nah, ngonten niku nggih ket biyen ngonten-ngonten niku. Falamma kabiro, mongko semangsane wis tambah tuwa sapa sahir, ketika tukang sihir raja ini usianya semakin lanjut, kala ngucap sapa tukang sihir niki lil maliki marang mengkono raja, inni qad kabirtu. Hadis niki panjang.
Tidak mungkin diselesaikan hari ini, bahkan bisa berkali-kali niki. Dan Kemis depan niku prentun nggih, soalnya pas Idul Adha. Kemis depan niki libur. Ketika tukang sihir niki semakin lanjut usianya, dia berkata kepada raja, "Inni qad kabirtu." Inni sak temene ingsun iku qad kabirtu, temen tuwek sapa ingsun. Aku wis umure tambah tuwa lho. Fab'as, mongko mugi ngutus sampeyan raja. Kirimkan kepada ilayya marang ingsun gulaman ing seorang anak. Gulam niku biasane umur 10 tahun ke bawah. Disebut gulam niku umur 10 tahun ke bawah. U'allimuhu, mulangi sapa ingsun ing gulam. Untuk apa? Cara rajane takon, untuk apa Anda meminta seorang anak kecil? Iya, tak wulangi as-sikhra ing sihir. Tak wulangi ilmu-ilmu sihir. Akhirnya sesuai permintaan dicarilah anak muda yang cerdas. Nggih. Sing digoleki raja niki, sing digoleki tukang sihir niki anak muda napa anak kecil yang fahiman fatonan, yang cerdas, gampang diwulangi, fahaman. Akhirnya faba'atsa ilaihi ghulaman, mongko ngirim mendelegasikan sapa raja niku wau ilaihi marang sahir, tukang sihir, ghulaman ing anak kecil, yu'allimuhu, anak muda belia, dereng balik. Ghulam niku dereng balik, tapi wis tamyiz. Tamyiz niku umur 7 tahun. Nek ghulam niki 10 tahun. Yu'allimuhu, mulangi sapa tukang sihir ing ghulam, anak niki wau. Akhirnya lare niki dikirim untuk belajar kursus anggone tukang sihir niki supaya menjadi penerus. Wa kana lan ana iku fi tariqihi ing dalem dalane ghulam niki, idza salaka nalikane ngambah, ketika anak ini berangkat dari rumah setiap hari. Jadi mboten mondok niku mboten menginap di rumahnya tukang sihir itu, tidak. Tapi dia tiap hari berangkat dari rumah untuk belajar ke tukang sihir niku wau. Lah, setiap kali dia berjalan menuju rumah tukang sihir niku wau, dia selalu melewati tempat rohibun, onok rohibun, rahib. Rahib niku nek cara bahasa sak mangke pendeta dari agama Nasrani yang hidup zuhud, menyendiri, hanya untuk beribadah kepada Allah. Zaman niku cara pendeta sing murni ajarane dereng terpengaruh dengan politik, sehingga niki agama sing murni. Dheweke niku mboten seneng gumbul wong akeh, senengane urip ijen di tempat terpencil yang menjadi jalan anak ini menuju dari rumahnya menuju tukang sihir niku wau. Mesti ngliwati mriku. Didelok kok ana wong ngaji ngoten, cara wong Islam ngoten, ana pengikute, ada orang yang datang faqa'ada, nuli lungguh, ikut duduk di situ sapa ghulam
ilaihi marang rohib wasami alan ngerungokno sapa gulam kalamahu ing gunemane pembicaraane rohib pendeta niku wau akhire fa'ajabahu nuli gawok heran takjub merasa kagum sapa gulam iki ing rohib tertarik ngoten dengan ajaran-ajarannya anak ini tertarik akhirnya berangkat menuju tukang sihir niki selalu telat karena dia kecantol nangone omahe pendeta niki wau menikmati kalimat-kalimat nasihat-nasihat yang disampaikan oleh pendeta niki wau rohib niki wau wa kana lan ana sapa gulam panjen rohib niku terjemahane pendeta nggih cara sak mangke nggih pemuka agama nek secara umum ngoten pemuka agama nggih tapi kalau di Arab nggih rohib niku pendeta cara terjemahane nggih pendeta sampai sekarang disebut untuk menunjuk pendeta pendeta niku bahasa Arabe rohib rahib Yahudi barang niku nek ngarani pendetae nggih rahib niku bahasa kuno nek dikembalikan dalam bahasa Arab niku nggih rohaban niku meden-medeni jadi yang tugasnya itu mengingatkan memperingatkan umat supaya tidak terlena hidup di dunia niku rohib orang yang memberi peringatan nek secara bahasa tapi diartikan pendeta niku wa kana lan ana sapa gulam iku idza atanalikane teka sapa gulam as-sakhira ing tukang sihir marra birrohib dia selalu lewat birrohibi ketemu kelawan pendeta niki waqo adalan lungguh ngerungokno ilaihi marang rohib begitu terus faida atas sakhira mongko nalikane wis teka sapa anak niki wau gulam as-sakhira ing mengkono tukang sihir karena terlambat dorobahu mongko mukul nggih ngepuki sapa tukang sihir ing gulam iki diulangi kok telat ae disetrap diukum nggih dipukul sama tukang sihir niki bagaimana kamu bisa mewarisi ilmuku kalau disiplin saja kamu ndak bisa wonten cara bahasa akhirnya fasaka nuli sambatan sapa gulam dalika ing mengkono-mengkono dorobahu anak ini kemudian ketika bertemu dengan pendeta rahib niki wau dia menyampaikan ilar rohibi marang pendeta bahwa dia gara-gara duduk mendengarkan petuah dari sang rohib niki dia telat akhirnya oleh pendeta oleh tukang sihir niku dia dihukum terus seperti itu tiap hari ketika berangkat pas wayahe jadwal belajar nang tukang sihir niku faqala nuli ngendika sapa rohib idza khasyitas sakhira kalau kamu merasa takut khawatir terancam as-sakhira ing tukang sihir waran ngene fakul mongko ngucap sira habasani ahli habasani nahan ing ingsun sapa ahli keluarga ingsun ojo cerita nduk kene ojo cerita ngaji karo aku cara jare rahib niku wae katakan saja ada keperluan keluarga sehingga saya ndak bisa berangkat maaf saya terlambat nah niki diulangi bejuk tapi untuk keselamatan niku termasuk bejuk yang diperbolehkan nggih menipu untuk menyelamatkan diri karena posisinya terancam mulane enten kata-kata idza khosyita niku nduk syariat Islam juga diperbolehkan nggih nek cara nduk Quran niku bahkan sampai
diceritakno napa menyebutkan kalimat murtad niku lho nggih. Asalkan nduk atine niku masih tetap kokoh, tidak bergeser nggih. Hatinya niku tetap iman nanggone Gusti Allah. Wa qalbuhu mutmainnum bil iman niku. Nggih. Man kafara billahi mim ba'di imanihi. Siapa yang kufur setelah iman, illa man ukriha, kecuali ini tidak termasuk kufur orang-orang yang ukriha, yang dipaksa, tapi wa qalbuhu mutmainnum bil iman, hatinya tetap kokoh di dalam keimanan, niku mboten termasuk. Sing termasuk niku walakin man syaraha bil kufri sadran fa alaihi ghadabum minallah. Orang yang memang dengan lapang dada, dengan pilihannya sendiri, tidak terpaksa, tidak terancam, dia kufur kepada Allah, fa alaihim ghadabum minallah. Dia pantas untuk mendapatkan murka dari Allah. Wala anahum adzabun azim. Dan niku ngoten. Dadi niku termasuk dalile orang terancam, posisi terdesak, bahaya kalau dia tidak bohong, keselamatan dirinya, hartanya terancam, dia dibolehkan untuk tidak jujur kasarane, untuk nopo menyelamatkan diri. Sebab nyawa niki termasuk sesuatu yang besar yang harus diselamatkan. Sampai ngucapno kalimat kufur mawon tidak dipersoalkan, gak dianggap kafir temenanan ngenten nggih. Apalagi sekedar bohong ngenten iki. Tapi untuk keselamatan diri, mboten untuk keuntungan, bukan untuk mengambil keuntungan, mengambil kemanfaatan. Dia ndak dapat keuntungan, hanya untuk menyelamatkan diri saja. Nek oleh duit, oleh bati, wah niku ndak boleh sama sekali. Beda nggih, menipu untuk menyelamatkan diri dengan menipu untuk mengambil. Menipu yang tidak untuk apa-apa saja dilarang. Jadi kan enten tiga. Yang tengah-tengah ini ndak dapat keuntungan, ndak dapat kerugian. Nganggur-nganggur bejuk, iseng-iseng bejuk. Niku nggih ndak boleh. Yang lebih tidak boleh lagi menipu untuk mengambil keuntungan. Tapi kalau bohong, istilahnya mboten menipu. Bohong demi menyelamatkan seseorang, bohong demi menyelamatkan nyawa seseorang, termasuk nyawanya sendiri, niku diizinkan. Nggih. Misale ana wong niku jange dibunuh, terus minta perlindungan kepada kita. Kasusnya niki gak ngerti, dipateni niki sebabnya opo. Meskipun bersalah harusnya lewat pengadilan. Ndak boleh kemudian orang sembarangan main hakim, main bunuh saja. Terus jenengan niku nggih kudu bejuk supaya orang ini ndak dibunuh. Diserahkan saja ke kepolisian nek cara sak mangke ngoten. Jenengan niku terus bangkit berdiri, orang-orang itu sama tanya, mana orang yang lari lewat sini tadi? Terus jenengan bangkit berdiri mengatakan, sejak saya berdiri di sini saya tidak melihat orang lewat. Nah, mak dhek yo gak mbejuk niku nek cara balaghah kata-kata yang bias. Jenenge tauriyah. Sejak saya bangun berdiri di sini ndak ada orang yang lewat. Ndak tahu. Sejak saya berdiri ndak tahu saya ada orang lewat atau tidak. Nah, niku luwe pinter malih. Dia bisa berkelit bahwa dia tidak menipu, sekaligus dia bisa melindungi orang dari
main hakim sendiri. Terus wong niki misalnya disaranno utawa diserahkan ke polisian misalnya nek cara sakmene supaya tidak dihakimi lalu ya nek bener salah. Nggih, salah pun harus lewat hukum yang benar. Lah nek pas mboten salah, nggih, keliru uang lah tambah bahaya malih. Nah niku koyok ngoten. Itu boleh. Makanya rohib niki termasuk dan niki diceritakno kali Kanjeng Nabi. Kamu kalau merasa terancam, merasa takut dengan tukang sihir itu, kamu katakan habasani ahli. Saya ada keperluan keluarga, saya tidak bisa berangkat cepat, mohon maaf terlambat. Wa idza khasyita lan nalikane wedi sapa sira ahlaka ing ahli sira, dadi lare niki budal mule, budal mampir nang rohib niku wau. Mulai dari tukang sihir menuju rumah juga mampir. Akhirnya di rumah juga dihukum kok telat. Nang diae. Kamu kalau takut juga kepada keluargamu, oleh keluarganya niki merasa terhormat juga. Anak niki diambil sebagai penerus tukang sihir karena menjadi orang terdekat raja nantinya niku. Menjadi orang istana di kerajaan Najron, ikut wilayah kekuasaan Najes Habasyah. Dulu di Ethiopia niku ada kerajaan Nasrani yang besar, samangke menjadi negara miskin, namanya Raja Najes. Fakul habasani sakhir. Kalau keluargamu bertanya, kamu takut juga menghadapi hukuman dari keluargamu, katakan ada keperluan yang banyak dengan tukang sihir sehingga pulangnya terlambat. Habasani nahan ing ingsun sapa as-sakhiru tukang sihir. Fabainama huwa ala dzalik, itu berlangsung terus seperti itu. Mongko ing dalem waktune utawi gulam iku ala dalika koyok mengkono riwariwi budal mampir nang rohib, mulai mampir nang rohib, begitu terus. Idh ata ala dabbatin azimatin, dumadaan ketemu utawa teka sapa gulam ala dabbatin ing atase hewan ten mriki dalam riwayat lain niku innatil kadabah kanat asadan, niki singa besar. Nggih. Ten ngene daerah gurun-gurun niku singa-singa gurun ngoten niku. Dabatin azimatin, hewan yang besar, singa. Qad habasatin nas, temen nahan sapa dabah ing menungso, yang menghalangi manusia untuk pergi atau keluar rumah. Jadi ngeliwati kampung, sing kampung niki penduduknya ndak berani keluar karena ada singa besar yang berkeliaran. Akhirnya anak muda niki punya kesempatan untuk mencari kebenaran. Siapa di antara dua gurunya niki? Satu gurune niku tukang sihir, loro gurune niki rohib niki. Sahir kali rohib niki. Siapa di antara tukang sihir dan rahib ini yang memiliki kebenaran di dalam ajaran-ajarannya? Wong niki lare sik cilik. Akhirnya faqala nuli ngucap sapa gulam anak niki, al yauma a'lamu, ing dalem iki dina a'lamu bisa ngerti sapa ingsun. Hari ini aku akan menjadi tahu. As-sakhiru afdal amir rahibu afdal. As-sakhiru apa toh utawi tukang sihir iku afdal, luwe istimewa. Amir rahibu balik apa toh utawi pendeta rahib iku afdal, yang lebih istimewa. Siapa yang lebih istimewa, yang lebih hebat,
yang lebih benar, yang lebih baik, tukang sihirkah atau pendeta? Akhirnya fa'akhoda. Nah, niki nek nangone Islam namanya tawassul. Fa'akhoda nuli ngalap, mengambil sapa hulam hajaron ing watu. Anak ini kemudian mengambil batu, digegem watu niki faqala. Nuli ndonga sapa hulam niki. Allahumma do Allah, ya Allah, wahai Tuhan, ingkana amrur rahibu ahabbu ilaika min amris sakhir faqtul hadhihi dabbah. Soalnya yang mengajarkan ketuhanan niku rahib. Ya Allah, kalau memang apa yang diajarkan atau perihal pendeta rahib ini ahabba, lebih engkau cintai ilaika marang panjenengan min amris sakhiri tinimbang urusan atau pribadine sakhir, tukang sihir, faqtul hadhihi dabbah, faktul mongko mugi mejahi panjenengan ya Allah hadhihi dabbati ing ikilah singa. Hanya dilempar dengan batu. Singa niki terus dilempar dengan batu menggunakan ucapan niku wau, nek pancen pendeta iki luwe bener Gusti ya Allah, matikan singa ini. Nggih. Begitu dilempar dadaknan mati temenan. Hatta yamdia hingga liwat, bisa beraktivitas lagi sapa annasu menungso. Akhirnya menungso niku supaya bisa lewat. Dereng niki termasuk donga niki, faktul hadhihi dabbah hatta yamdiyan nasu, maka bunuhlah hewan ini sehingga manusia bisa beraktivitas. Faromaha nuli balang romyu niku lho, jamarot nggih, lontar jumroh lah niku romyul jamarot. Faromaha mongko balang sapa hulam ing dabah, dilempar dengan batu tadi. Fakotalaha, sesuai dengan doanya tadi, hewan niki singa besar niki mati. Akhirnya wamadonnas, manusia bisa lewat aktivitas. Maune wong-wong tertahan ndak bisa aktivitas, takut keluar. Fa'ata, terus mampir nekani sapa hulam ar-rahiba ing rahib. Peristiwa itu baginya sungguh istimewa. Nggih. Mosok dilempar batu ngono ae mati. Mboten dilempar panah, mboten dilempar tombak atau pedang, dilempar batu saja kemudian mati. Akhirnya diceritakno nangone pendeta niku wau. Faqala lahur rahib, faqala nuli ngucap ngendika lahu marang gulam anak niki wau sapa ar-rahibu mengkono rahib, ai bunayya wahai anakku, antal yauma afdhalu minni, karena keyakinane niku nggih duwe keyakinan nang Allah sing gedhe, anta utawi sira ik al yauma ing dalem iki dina iki iku afdalu luwe utama minni tinimbang ingsun. Kamu sekarang punya kedudukan yang lebih tinggi daripada aku. Sebab rohibe dhewe ngerasa aku nek ketemu harimau ya gak koyok ngono ya, gak langsung eling nang Allah, gak langsung mencari tahu kebenaran. Kamu kok pikirannya sampai merono, keyakinanmu kok seperti itu. Wah, kamu sekarang lebih utama daripada aku. Qad balagha min amrika ma'aro. Qad balagha temen wis tumeka min amrika saking perkara sira apa ma keistimewaan aro kang ningali sapa ingsun. Sekarang aku melihat sendiri kamu semakin hari puncaknya pada hari ini memiliki banyak keistimewaan yang sudah aku saksikan. Wa innaka satubtala. Ingat,
Wa innaka lan sak temene kamu engkau sira iku satu betala bakal difitnah, bakal diuji. Kamu akan mendapati cobaan-cobaan, balak. Fa ini betulita fala tadullu alayya. Mongko lamun dicoba, diuji sapa sira, kalau kamu mengalami cobaan ujian, fala tadullu alayya. Ojo cerita-cerita nek sampeyan niku sing mulangi aku. Ojo cerita-cerita nek aku iki guru sampean. Fala tadullu alayya. Lah, setelah peristiwa itu karena keyakinannya kepada Allah niku wau. Dadi wong tawasul niku keyakinane nang Allah. Kados Nabi Yusuf niku lho nggih. Waktu diparani dulur-dulure, terus Nabi Yusuf niku diceritani kali dulur-dulure nek bapake niki napa? Buta semenjak ditinggal kali Nabi Yusuf selama puluhan tahun, sekarang mengalami kebutaan. Nabi Yusuf niki mboten kok ndonga langsung nang Gusti Allah niku mboten. Nggih ndonga langsung saged mawon, bisa saja. Tapi Nabi Yusuf niki memerintahkan saudara-saudaranya, idhabu biqomisi hadza. Jenengan tingali nang surat Yusuf niku. Idhabu biqomisi hadza wa alquhu fa alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Cak, Mas, wahai saudara-saudaraku, kalian pulang bawa gamisku ini, bawa jubahku ini. Idhabu biqomisi hadza. Surat Yusuf 93. Idhabu biqomisi hadza. Gamisku ini kalian bawa pulang. Fa'alquhu ala wajhi abi. Tempelkan pada wajah ayah. Jenengan pikir niki yok nopo? Nopo hubungane kebutaan dengan ditemplekno jubah? Nopo Nabi Yusuf niku syirik? Boten. Cara kedokteran, cara kesehatan, cara ilmu pertabiban, ilmu penyembuhan nggih mboten tahu ana orang buta yang kemudian resepe niku ditempleki baju, ditempleki jubah wajahe niku. Fa'alquhu ala wajhi abi ya'ti basira. Nanti akan melihat. Kenapa? Karena niki jubah kerasulan. Setiap hari digunakan ibadah, digunakan dakwah, digunakan munajat, beribadah kepada Allah. Sami kali rohib wau niku. Rohib niki ibadahe datang Allah, nyembahe datang Allah. Sehingga digawe tawasul, ya Allah, kalau memang rohib ini hambamu yang solih, hambamu yang betul-betul lebih istimewa daripada tukang sihir, bunuh singa ini. Nah niku nyebut-nyebut jenenge wong sing dikasihi Allah. Niku namanya tawasul. Nek njaluke tetep nang Allah. Nabi Yusuf nggih njaluke tetep nang Allah, tapi nggawe wasilah jubah yang biasa digunakan untuk ibadah, untuk dakwah, untuk menyampaikan risalah niki. Nah niku koyok ngonten niku. Nggih. Nek zamane sahabat niku namine Khalid bin Walid. Khalid bin Walid niku niki kan pernah ponaan kali Kanjeng Nabi. Sebab ibuke Khalid bin Walid niku Mbak Yune Sayyidah Maimunah, istrine Kanjeng Nabi yang terakhir dinikahi. Maimunah bintul Haris. Niku kandung ibuke Khalid bin Walid niku Mbak Yune, sama dengan ibuke Abdullah bin Abbas. Niku sak dulur. Ibuke Abdullah bin Abbas, ibuke Khalid bin Walid dengan Sayyidah Maimunah niku saudara. Khalid bin Walid itu pernah dikasih guntingane rambute Kanjeng Nabi. Akhirnya kali Khalid bin Walid niki masyhur niki ten ngene riwayat-riwayat hadis niku. Akhirnya kali Khalid bin Walid rambute Kanjeng Nabi niku diletakkan di pecinya. Sehingga dia itu berperang niku selalu membawa niku.
Dheweke duwe keyakinan mendapat pertolongan dari Allah karena dia membawa sepotong rambut yang merupakan bagian dari jasadnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pernah suatu ketika Khalid bin Walid niki ditunggu-tunggu oleh pasukannya tidak muncul. Ternyata dia sedang mencari topine sing ana rambute Kanjeng Nabi. Wah, nek gak ketemu wis pimpinan liane, pimpinan yang lain saja yang memimpin. Aku gak usah jadi pimpinan perang. Khalid bin Walid niku nek wong sak mangke iso gampang-gampang diarani syirik. Niku jenenge tabarruk, niku jenenge tawasul. Keyakinane niku tetep datang Allah, tapi benda niki benda sing ana hubungane kali kenabian, kali kesolihan, kali ibadah niku boleh. Nggih. Cara baju sing tau digawe wong solih niku baju kaya jenengan nek mari digawe umroh ngoten niku lho nggih. Kain ihram niku sering digawe pesen iki meneh aku nek mati bungkusen gawe kain iki. Kafanku meneh teko ihram. Iku maksudnya nggih golek barokahe kain ihram. Wis padha ae baju yang lain, beda. Karena ini baju pernah digunakan mengitari Ka'bah. Kain ini pernah digunakan sholat di dekat Ka'bah, di dekat ngoten niku, tempat-tempat mustajabah. Sehingga niki mboten sembarangan kain. Bungkus nanti ketika aku mati dengan kain ihram ini. Niku pun kondang ten pundi-pundi niku. Ya seperti itu niku mboten kok syirik percaya karo kain mboten, tapi karena ada unsur ibadah. Niku kudu dibedakno. Beda karo watune ponari kapanane kemarin lalu yang viral niku. Nek niku watu gak ana unsur ibadahe, Pak, ndak boleh. Watu nopo niku moro-moro jarine watu teko langit. Lah watu nopo niku ndak boleh. Tapi kalau ada unsur ibadah, ibadahnya itu loh dekat dengan Allah itu loh yang menjadikan Allah akan memberikan pertolongan. Tadi pertolongannya tetap saking Allah. Cara anak muda niki wau nggih teko Allah. Allahumma. Cara Nabi Yusuf wau nggih idhabu biqomisi hadza niku nggih Allah. Masih mboten atik disebut nggih. Walaupun tanpa disebut ten ayatnya mboten atik nyebut Allah tok, Allah blas. Nggih, idhabu biqomisi hadza. Saudaraku, bawa gamisku ini. Fa'alquhu ala wajhi abi, tempelkan pada wajah ayah. Yakti basiro. Pasti nanti akan bisa melihat loh. Malah gawe bahasa yakti basiro. Nggih. Waktuni bi ahlikum ajmain. Lalu kalian semua kalau ayah sudah bisa melihat, kalian semua datang kemari. Nabi Yusuf waktu niku wis dadi pejabat di Mesir karena berhasil mengatasi paceklik niku 7 tahun niku. Nah niku ngonten. Seperti yang dilakukan niki. Mulane rohib niki ngakoni, anak muda kamu sekarang sudah lebih istimewa dariku. Tapi kamu akan mendapat ujian. Nanti kalau kamu mendapat ujian, jangan ceritakan tentang diriku. Jangan kabarkan bahwa kamu belajar kepada aku. Ilmumu oleh teko aku ojo. Akhirnya wakanalan onok sopo al ghulamu, mengkono anak muda niku ghulam iku yubriul akmaha, diparingi karomah keistimewaan seperti koyok Nabi Isa niku. Jadi karomah dari wali niki bedane wali kali dukun nggih. Jenengan kudu iso bedakno supaya gak keliru. Nek dukun haram, Pak. Ya dukun ojo gampang-gampang diarani wali juga. Nggih, dukun diarani wali. Wali niku ibadah nang Allah. Wali niku taat nang Allah, wali niku mboten maksiat nang Allah. Karena ketaatannya, karena dia menjauhi maksiat dosa itu oleh Allah dia diberi keistimewaan. Namanya karomah. Nek nabi, rasul namanya mukjizat. Kalau bukan nabi, bukan rasul, bukan wali, bukan kekasihnya Allah,
tiba-tiba dapat pertolongan yang ajaib. Nggih. Niku namanya maunah. Namanya maunah. Jange keserempet nopo ngonten tiba-tiba kaya ana sing narik. Tubuhnya itu seperti ada yang menarik ke belakang sehingga dhek selamat. Tidak jadi mati. Noleh nduk mburi niki gak ana napa-napa. Sapa sing narik aku iku man? Lah ngonten niku jenenge maunah, pertolongan Allah. Pokok wonge iman, tapi bukan wali. Tapi kalau dia itu orang kafir, dia itu orang yang ahli maksiat, itu namanya istidraj. Nggih. Perkara yang aneh, yang tidak wajar, padahal dirinya itu kufur kepada Allah, padahal dirinya itu dalam kubangan dosa. Niku jenenge istidraj. Kecuali dhek langsung sadar nang Allah. Ya Allah, terus balik nang Allah. Lah niku maunah. Tapi kalau dia terus meneruskan kekufurannya, nggih kaya dukun-dukun ngonten niku. Nggih. Ngerasa tambah punya keistimewaan padahal dia selalu menjauh dari Allah, gak tahu sholat misalnya nggih. Penggaweane iku zina mendem enten Pak nggih. Dukun niku sing ajarane niku kula tahu ketemu soalé ngonten niku nggih. Anake kali ibuke niku mara ten griya. Cerita nek biyen tahu diperintahno kali dukun sing diuber-uber polisi niku. Bahwa dia itu pernah disuruh kumpul karo anake, kongkon zina karo anake. Niku ajaran-ajaran niku jelas dukun niku. Nek atik walaupun macak gawe kopian sarungan utawa napa, tapi nek perintahe niku bertentangan dengan syariat niku dukun. Nggih. Niku gak bener ngonten niku. Niku nate niku. Anake kali ibuke niku cerita tahu diperintahno kali dukun niku wau. Nggih, jenenge Mbah Soleh. Niku Mbah Soleh, Pak. Soleh niku tapi digawe jenenge dukun. Dikongkon hubungan suami istri supaya kesulitan ekonominya itu cepat teratasi ngoten. Tapi mboten purun ceritane ngoten, gak gelem. Nggih. Soale anake niki sekolahe ten Ngelom. Anak ini sekolah ten Ngelom, ten madrasah aliyah Ngelom. Nah niku yo ngerti lah. Ngono iku gak bener. Nah, niku. Itu namanya istidraj. Nggih. Dukun niki terkenal sakti niku. Dadi iso mbade-mbade wong bener terus goleki kunci ilang niku karo dheke iso ditebak. Kuncine nduk lemari sampean sing kamar tengah iku nisor dhewe. Padahal dhek gak tahu mlebu kamar. Mulane wonge sing duwe omah niku mantep. Dikongkon poso sabar 40 dina niku nurut. Nggih. Nah niku cerita kabeh ten griya kula waktu kebongkar. Soale dukune niku ngekos nduk ngarepe omah kula mriki. Pernah waktu wong sing poso 40 dina niku wau piyambake niki pensiunan tentara. Terkenal keras duk kampung niku, ngamplengan lah. Zaman rumiyin niku ngamplengan. Pernah waktu naik masjid, masuk pintu samping kula niku ngidu, kula sik cilik. Kelas 5 atau kelas 6 SD. Kula ngidu kena pipine wong niki, kula wis pasrah, Pak. Wah, ditempeling iki. Ternyata malah pundak saya itu ditepuk-tepuk, kepala saya itu diusap-usap. Loh, kok aneh. Ternyata kebongkar waktu dukun niki diuber-uber polisi karena penipuan, penggandaan uang. Nggih. Cerita kabeh ten griya niku termasuk anak kali ibu termasuk pensiunan tentara niki. Saya pernah disuruh puasa 40 hari sabar, tiap malam tidur di samping pintu, tidak di kasur. Cobaan berat itu saya pernah diludahi anak kecil. Arek cilik rame nduk masjid mawon disentlik pisan. Iku tambah ngidoni dheweke. Padahal niku kula cerita wonge lali mungkin nggih. Gak ngilingi wajahe. Kula ngerungokno lha iku aku iku. Nggih. Nah niku dukun niku iso koyo ngono. Ngonten niku mboten oleh dinut. Jadi barokah itu dalam kesalihan. Nggih.
Kados Nabi Yusuf jubahnya tadi. Kados anak muda niki yakin nek rohib niki orang baik, orang yang dekat dengan Tuhan, mengikuti ajaran yang benar, lalu dia jadikan tawasul di dalam doa. Khalid bin Walid wau rambut kathah ngonten niku ten Quran mawon kathah, nek ten hadis tambah luwe kata malih. Nggih. Jadi tidak sama sekali meyakini benda atau orang atau siapapun itu kecuali Allah yang memberi pertolongan. Nah niku mulane sing digawe wasilah niku orang-orang yang terdekat dengan Allah. Nggih. Sami kalih jenengan kenapa donga kudu nduk raudhah sampai dibelani royoan sampai antri gawe tasreh niku barisane sampai mengular ngoten niku wong-wong niku demi apa coba? Wong donga ya nang Gusti Allah, donga nduk omah ya padha. Ya karena raudhah itu tempat yang istimewa. Karena niku Kanjeng Nabi dilewati Kanjeng Nabi riwariwi tiap hari, sehari 5 kali pulang pergi teko daleme nang Paimaman niku. Sehingga itu menjadi tempat yang paling barokah karena tempat yang pasti setiap hari niku dilewati, diinjak oleh Kanjeng Nabi. Niku kan sing direbutna wong-wong niku. Nggih. Taman surga niku nggih karena dari rumah menuju masjid niku taman surga. Jadi jenengan kula niki duwe taman surga masing-masing. Nek taman surgae Kanjeng Nabi ya teko makam niku, sareane Kanjeng Nabi sampai mimbar ngene salate Kanjeng Nabi niku. Kalau kita ya dari pintu rumah kita menuju tempat sholat di dalam Masjid Baitul Iman niku. Niku raudhah. Jadi sebenarnya nek golek raudhah ngoten ndak perlu royoan. Karena masing-masing kita punya raudhah min riyadil jannah, yaitu dari depan pintu rumah kita sampai Masjid Baitul Iman. Niku raudhah kita semua niku. Niku saksi kula kalih panjenengan setiap hari niku nanti menjadi saksi taman surga di akhirat nanti. Lah wong-wong royokan nduk Masjid Nabawi niku nggih karena diinjak, dilewati oleh Rasulullah niku jenenge golek barokah. Nek mboten yo gak usah. Wis padha ae salat nduk kene nggih sama memang, tapi beda karena itu tempat yang sering dilewati Nabi. Dadi niku kudu iso dibedakno cek gak gampang-gampang mengatakan syirik nggih. Sampun. Al-Fatihah. Siratal ladzina nggih. Maulaya salli wa sallim daiman abada ala habibika khairil khalqi kullihim wal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulim minal ahwali muqtakhimi ya rabbi bil mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madaya wasi'al karami ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin farrij 'alal muslimin. Ngapunten ingkang kathah, sama-sama ditutup dengan kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.